Renungan Padinan Selasa 3 Maret 2026. GKJ Purwantara. Waosan Jabur Mazmur 1setunggal ayatipun setunggal ngantos gangsal. Pracaya ana ing pangayomane Gusti Allah. Kawaosaken dening Sudyana Pepantan Bulukerta. Sugeng midhangetaken. Wong kang dumunung ana ing pangaubane kang maha luhur lan nginep ing pangayomane kang maha kuwasa iku bakal nyebut marang Yahweh mangkene, pangungsen so benteng kawula Gusti Allah kawula ingkang kawula andhelaken. Sanyata panjenengane iku kang bakal nguwali kowe saka ing jireting juru pikat lan saka pageblug kang mbiayani. Kowe bakal dikemuli kalawan lare, bakal diayomi ing sak isorip suwiwine. Kasetyane iku minangka tameng lan pager tembok. Kowe ora usah wedi marang panggiris ing wayah wengi, marang panah kang lumepas ing wayah awan. Mekaten waosan Jabur Mazmur 1setunggal ayatipun setunggal ngantos gangsal. Sumangga kita raos-raosaken lan kita tindakaken wonten sauruting gesang ing padintenan. Husana. Amin. Bapak Ibu sedherek ingkang kinasih, salebeting gesang kita sami taksih ngraosaken was sumelang bab menapa kemawon. Inggih ekonomi, inggih momong putra wayah, inggih kados pundi anak-anak kita wancine emah-emah lan sanes-sanesipun. Kadangkala kita menika supe bilih. Kita menika kagungan Gusti ingkang ngayomi utawi maringi menapa kemawon yen kita menika pitados kanthi saestu. Kados bangsa Israel ingkang tansah wasumelang awit pangepunging bangsa-bangsa ingkang ngarah kawilujengane. Bangsa Israel menika. Nanging kita mitadosi Gusti tansah ngayomi bangsa Israel menika. Sumangga kita ugi tansah ngayom wonten ngarsanipun Gusti kanthi pracaya. Amin. Pandonga. Duh Gusti Allah, Paduka ingkang ngayomi sedaya titah, saengga kawula tansah pitados lan ngayom wonten ing ngarsa Paduka. Paduka ingkang maringi gesang kawula pasrahaken wonten ing asta Paduka. Nyuwun pangapunten sekathahing kalepatan kawula wonten ing setunggal asma Gusti kawula Yesus Kristus. Amin.